Rabi maneh. Kang Warna lungguh njegreg ing lincak ngarep omahe. Klempas-klempus, rokok tingwe iku disedot bola-bali. Ora metu kebule. Jabang bayi mati. Kang Warna ngrogosak. Korek jres kecekel. Banjur kabugak. Blaik. Entek isine. Kang Warna menyat banjur mlebu ngomah terus tumuju ing pawon. Ing kono ana Yuwarna lagi ubek ngulek bumbu. Kringete dleweran. Sedhela-sedhela kringet iku kausap nganggo lengen klambine sing wis lethek. Kringet ilang nanging raine banjur malik rupa pating cloreng merga rereget ing lengen klambi alihan menyang raine. Ngopo klitah-klitih? Tembunge Yuwarna muncrat saka tutuke kang lancip iku, sengol separo nyentak. Sing disengol mungkeret atine, ora sida mlebu pawon, bali lungguh ing lincak kang akeh tinggine iku. Lakon kaya ing panggung ketoprak antarane wong lanang wong wadon iku saben dina dumadi. Sing wadon kaya Betari Durga, kenes, galak, rai lan lambene lincip, rambute brintik. Sing lanang glendah-glendeh kaya wong ngeleh, yen omong lirih, mripate kaya wong ngantuk merga lek-lekan 3 dina 3 bengi. Cekake kekarone uga sipat kaya bumi karo langit, kaya elor karo kidul. Aku iki urip kaya ing jero neraka jahanam, Kang Somo. Kandhane bloko marang Kang Somo, kanca ngarit saben dina. Ning omah mung disentak-sentak dening bojo. Apa-apa ora kepeneran. Apa maneh yen bubar nonton sinetron ing TV. Kaya kepanjingan setan TV sing nyiarake sinetron lakon selingkuh wong lanang. Aku banjur diuring-uring. Kaya-kaya aku sing nindakake lakon mau. Yen ing TV nyiarake demo emansipasi wanita, aku banjur diujarake wae. Gawe wedang dhewe, merga bojoku ora gelem gawe wedang kanggo aku. Jalaran jaman saiki jaman maju. Derajate wong lanang lan wong wadon padha. Hake wong lanang lan wadon ing omah uga padha. Sing mangsak, sing umbah-umbah, sing nggodhog wedang, sing nyapu. Ora kudu wong wadon. Ngono yen bojoku pidato nirokake wong omong ing TV. Wah, yen ngono kuwi kowe kaya urip dijajah londo wedok. Kang Somo aweh wangsulan waton omong. Sinambi tangane nyengkuti suket sing pating tlolor ing pinggir galengan sawah. Banjur nambahi keterangan kang marakake atine Kang Warna saya mengkeret. Yen ora bisa ngowahi kahanan ngono kuwi, kowe mung ngampet. Pungkasane kowe darah tinggi, bludreg, stroke, bablas mati. Ngono kuwi kandhane Kang Somo sajak yakin-yakinno kae. Sing diomongi mesem getir. Tak kira ana benere kandhane Kang Somo kuwi. Ngono batine Kang Warna kembang kempis saya banter. Jantunge gembluduk.
Awake gemeter. Arit sing ana tangane gregeli, uwal lan tiba ing pinggir galengan. Bejane ora kadenangan Kang Somo sing isih ingkut ngrengkuti suket. Yen nganti Kang Somo ngerti, isin tenan aku. Kandhane Kang Warna ing batin. Aku bali sik ya no. Yo Kang. Kang Somo menyat. Suket sekeranjang kebak disunggi banjur glegler-gleler ninggalake Kang Warna sing kawit mau durung bisa ngebaki kranjange. Pancen kaya ngono kuwi yen Kang Warna nyambut gawe. Klemer. Yen wong liya ngarit oleh 2 keranjang, Kang Warna lagi oleh sak keranjang. Ora mokal yen ingon-ingone Kang Warna mesti kalah lemu katimbang ingon-ingone wong liya. Mula yen didol uga kalah payu regane. Mbok menawa kang kaya mangkono iku njalari Yuwarna mangkel. Wong wadon sing dasare galak iku saya tambah galak marang bojone. Kaya-kaya Kang Warna arep dikemah-kemah nganti dadi glepung. Kang Somo, mandheka dhisik. Kang Warna bengak-bengok ngundang Kang Somo. Sing diundang mandeg. Ngingakake awake nganti adep-adepan karo sing ngundang. Apa maneh no Warna? Sing ditakoni nyedak. Tutuke dicedhakake kupinge Kang Somo. Terus kepiye yo Kang? Kepiye apane? Omong kok ora cetha. Ndang omong sing cetha. Ngerti ora guluku wis keju kabotan iki lho. Bojoku mau bisane kapok ora muring-muring terus marang aku. Aku percaya marang Kang Somo, sampeyan rak wis kondang pinter ngrimo atine wong wedok. Walah, kuwi mau to. Ha iya. Rabi meneh. Kandha ngono Kang Somo banjur ngubengake awake lan mlaku rekat ninggalake Kang Warna. Sing ditinggal mlongo, ora bisa kumecap. Liya dina wong loro iku kepethuk maneh ing bulak. Kekarone uga padha dene golek suket. Aku kuwi takon temenan Kang Somo. Aku yo aweh wangsulan temenan no. Ora sembrono, rabi yo maneh. Kaya sing uwis, Kang Warna uga mung plonga-plongo. Rabi yo maneh. Tembung iku tansah dumeling ing kupinge, kaya-kaya ora tau ilang. Lagi duwe bojo siji wae, judeg anggone mikir, malah dikon rabi maneh. Kang Somo iki edan tenan kok. Tumrap Kang Somo sing bojone 6, pancen ora dadi perkara rabi bola-bali sebab bandane akeh. Kebo, sapi, grobak, nganti montor model anyar duwe pirang-pirang. Kabeh mau bondo tinggalane wong tuane sing biyen dadi anteke Londo lan Jepang. Nganti orde, Kang Warna ora bisa nerusake lamunane. Monggo Kang Warna. Yusemi, rondo wetan kono aruh-aruh karo mesem. Awake sing wewek, pating pendosol, merga nganggo klambi sesak. Dadane saya nuwuhake sesawangan sing marakake nratap atine Kang Warna. Merga katon kenceng, keplenet lendang kanggo nggendong tenggok isi gabah sing abot. Monggo. Tembung iku sing bisa kaucapake.
Sabanjure mung mripate Kang Warna sing ngetutake lakune Yusemi nganti ilang ing pinggiran kidul Gerdu Siskampling. Yusemi. Rondo iku ayu, lembah manah, alus solah bawane lan tembung-tembunge. Ginea ditinggal bojone, kepilut prawan desa kidul kono sing jarene galake kliwat. Kamangka ora ayu. Aneh tenan urip iki. Mungguh bisa ngono, aku gelem to mbok ijolan bojo. Bojoku tak ijolake karo Yusemi sing merak ati kae. Ngono batine Kang Warna. Apa iya bisa duwe bojo loro, kepara 3, malah 6 kaya Kang Somo kae. Nyatane bojone pirang-pirang ora tau keprungu kabar yen bojo utawa anak-anake padha padudon. Kabeh padha mesem guyu. Yen padha kumpul bareng, padha gegojegan gayeng. Kang Warna sajake temenan anggone mikir Yusemi. Bengine dheweke ketemu Yusemi ing alam pangimpen. Yusemi nelakake tresna marang Kang Warna. Jarene mesakake marang dheweke sing saben dina diuring-uring Yuwarna. Wong loro sarujuk lan wis netepake dinane. Sakloron banjur padha pepasihan. Endah banget. Mi, Semi, tenan yo sesuk sasi Rejeb awake dhewe nikahan. Perkara Mbak Yumu yo bojoku, aku dhewe sing ngrampungi. Gelem ra gelem bakal tak wayuh. Ngono grenenge Kang Warna. Kamangka dheweke wis tangi turu. Nanging kesadarane durung pulih. Isih kaya ing alam impen. Yen bocah cilik mono diarani nglindur. Grenenge mau keprungu dening Yuwarna sing pirang-pirang bengi turu ing kamar wetane. Pancen wong loro iku kerep pisah kamar. Yuwarna rumangsa cubriya. Kanthi alon-alon dheweke nyeraki kamare bojone. Yuwarna mbukak lawang sing ora kancingan. Ngopo grenengan dhewe? Mbak Yumu wis nglilani aku rabi meneh entuk kowe, Mi. Wangsulane Kang Warna isih karo merem. Yuwarna kaget. Dheweke ora bisa mbayangake yen mangkono iku kedadian tenan. Kang Warna rabi maneh. Oleh rondo apa maneh prawan sing luwih ayu. Kaya ngopo wirange? Biyen pancen Yuwarna sing disiki nélakake tresna marang Kang Warna. Nalika semono Kang Warna pancen dadi rebutan prawan-prawan. Jaman nalika wayang wong isih dadi tontonan Kang Monjo, Kang Warna dadi paraga Janaka. Akeh banget prawan sing kepilut. Jalaran pancen bagus lan wateke Janaka pas banget karo wateke Kang Warna. Mudhun saka panggung mesti dirubung wong wadon. Yuwarna sing watake kaya Banowati kasil ngrebut atine Kang Warna. Jebul watake Janaka sing ning semangke iku marakake sebel atine Yuwarna ing urip kang saknyatane. Kang Warna klelar-kleler yen tumandang gawe. Grup wayang wong bubar. Wong loro dadi wong tani. Uripe mlarat. Yuwarna uring-uringan saben dina. Kang Warna dianggep salah, ora bisa nyukupi butuhe wong bale somah. Nanging yen Kang Warna rabi maneh, atine Yuwarna ora lila. Ora kuwat nyangga rasane ati wong diwayuh. Kang Warna saiki isih katon bagus.
Mesti isih ana sing gelem dirabi dheweke. Luhe Yuwarna dleweran. Ora sronto Yuwarna nyeraki sing lanang. Kang Warna diruket kenceng. Tangise ora bisa kaampet. Kang Warna kaget. Kesadarane pulih. Gumun banget. Esuk kuwi dheweke diruket sing wadon. Bab sing wis sawetara taun ora dirasakake. Kang Warna tukul nepsune. Wong loro ngrasakake raras asmarane wong bebojoan. Wiwit dina iku wis ora tau keprungu ana padudon ing omahe Kang Warna. Kabare saiki Yuwarna ngandhut 8 sasi.